Yo bener aku sing mlebu nek ragane Gimun. Yo aku iki raja Simbar sing nunggu Gunung Sangku. Umaku nek Watu Gandul. Ampun, Mbah, kula ampun, Mbah. Kula nyuwun tulung teng panjenengan, Mbah, sampean medal teng Raka Kurbaning Jabang Bayine Gimun, Mbah. Lek wonten jenengan niku malih mboten makan, Mbah. Ini lah gara-gara kon dong, malah nambah-nambah penggawean ae. Kon kalap barang. Tapi yo Don. Aku lek ketok wong ayu ngetek tukungan. Lah kita telepon tak aku. Nggak jangan kena sing ngarep nang aku. Ketek. Wis, Bu. Ngene awak jane wayahe ngasu ambek ngenteni mangan malah reje-reje. Arek mang yo nanti golek wajan nang arep ta opo kok suwe temen. Sampai ajak-ajak mari. Aduh, nangan digawa pepean yo Kang Don. Kok andas iki lho. Wah, lah sopo arep wong arek wis kelang-kelang ngono kok. Lah lek tumbal ya ora butuh kelang. Lah iko iki. Ron. Loh. Nanti wajane. Aku iki butuh wajan, ora butuh ping petung. Langkitmu pring kok tiga pedosan ta kon iki. Wah, dia tadi beles kon susu kon iki rek. Kedua tambane bakri. Lho, kon kok wis. Masa padha merem kabeh. Lah iki mburiku wajan. Lah rumah samu aku iki katenjangan ta ya apa rek? Oh nek kene iki ya katenjenang. Lah lek 2,5 kintal dikeki wajan sakmene iki. Saulan ya ora kira mari, Hul kon. Lah ono iki bane batik, jarene cukup kok. Wah, kon kok bodoh temen Hul. Lah lek iku ya gawe jenang abang, ora gawe jenang gedhe. Kon sapa kok wani nyeluk-nyeluk aku? Lho, kula niki Tami Marlena, Mbah. Kula niki pati geni kepengin kepethuk sing ngersa Gimun, Mbah. Napa jenengan niki sing ngersa Gimun temen, Mbah? Jenengan niki tolong sampean medal teng Raka Kurbane Gimun, Mbah. Yo bener aku sing mlebu nek ragane Gimun. Yo aku iki raja Simbar sing nunggu Gunung Sangku. Umaku nek Watu Gandul. Ampun, Mbah, kula ampun, Mbah. Kula nyuwun tulung teng panjenengan, Mbah, sampean medal teng Raka Kurbaning Jabang Bayine Gimun, Mbah. Lek wonten jenengan niku malih mboten makan, Mbah. Sampean medal rumiyin, kin lek mantu disunat jenengan balik, Mbah. Aku mau rek Gimun sunat. Jarno paket moler. Biyen tau disunat Gimun, tapi tak balekno. Soale aku seneng bentuke. Aduh pun ngoten bangge, Mbah, sampean medal mawon, Mbah. Elek bae elek. Malih kados alu, Mbah, pucuke kados kukusan, Mbah, licing. Wes aku ora peduli, aku yo gak ngurus. Biyen mancene tau sunat tak tutup balik maneh. Alah, Mbah, kula nyuwun tulung, Mbah, syarate napa, Mbah, kersane Gimun niku saged disunat, Mbah. Ana syarate siji. Napa niku, Mbah, syarate, Mbah? Mik ana anakku, soale mbokne tak mik dhewe. Waduh, lah kadang kula sampun gripis ngeten, Mbah. Purun ta, cugane jenengan niku lek gripis ngeten biasane seneng sing delaler.
Wes gak apa-apa masih grepis. Soale anakku wis gak nampik nang susu apa-apa. Aja nang susune manungsa. Susu Indomie lain entek-enteki. Dalek ngoten kula tumbasaken Yakul mawon nggih. Dalek Indomie toyan Yakul nggih toyan, Mbah. Tekan kula gripis, Mbah. Wes ya apa saiki anakku butuh susune manungsa. Gawe nambah darah. Darah, Mbah, darah. Lah ya iku. Oh, bener. Lah ngarek gobloke 17 menungso kok kongkon Kang Medon. Ya cintung digawa. Wah, pancene kok gul. Iso gedean pringit. Tok iki lho kok pentung ngecengelmu ya. Lah yul, kreh. Lah iki arek genjenang hul dek arek manten. Pancene bobo. Wis ngelontek ngene kok lho. Lho, Bos. Lah jatah rokok e. Wis karo rokok-rokokan kok goblok ngono kok. Pulang lah. Kok sik rame ae sih? Endi wajane, Kang? Aduh, mosok pitar kaya mister iki lak wajane. Niki. Aduh. Lah wong dikongkon golek wajan genjenang iso dijukno wajan mek sakmene iki lho. Lah iki kate ngeplak raimu ajam. Ya ojo misuwi jamat, Dik. Wong aku ngomong ragul mang njoko wajan niku. Tibake dijukno wajan cilik. Ngono kon Don, belono kon Don. Kriu. Lambare Riko ku ya ngono, Kang. Lah wong aku ngongkon wajan wong sing tuwek. Lah kok iso dadak ngomong arek cilik. Oh, nek ngene iki padha karo menyek aku, Jam. Anggitmu aku gak niat ta slametan iki. Lah en kon tuwek no sing penet kabeh-kabehane. Congor kono. Bare gak kriani awak dhewe ndek iki gol. Makon ku apa ae mun ngono iku. Sikut mesti budal nek biru kon. Loro atiku ngene iki, Mat. Awak slametan niat-niat dinyek-nyek koyo ngene iki. Pun barang iki apa sih, Mun? Aduh. Balik kon lho kowe. Jangkrik. Ya kono aja nyalano aku ae mun. Mondok jatah rokoke jagung ijo ae kok njok bener. Iya Riko iki. Awak jemek, sirah. Yo aku ne korban nih. Korban perasaan Riko iki. Jagung ijo e. Oh, nglawano kok nek dikandani tuwek gak diutek jangkrik. Abah. Oh, kasihan. Kasihan. Kowe iku tambah stres. Aku njok mangane. Lah lek ngoten susune miske mawon Mbah nggih. Sae lek niku Mbah seger. Lah lek susune miske tak mie dhewe. Saiki apa susumu sing dimikan aku. Hei, Doki, Husky, hey Husky. Ini Doki, Jadi. Lah lek iki yo entek-entek iki yo gripis lek. Jadi. Yo iki anakku loro, sing iki rada puputan. Lah sing iki rada dreporan. Lah niki yugane sampean kok lek-elek ngene, Mbah. Sing niki kadose kena giji buruk. Sing niki kadose kena TBC, Mbah. Kon kok wani-wani ndelokno anakku ngono kon. Sing ora wayahe. Jadi. Kok tak tukokno Yakul. Tak tukokno Yakul. Oh.
Kak loro. Kak loro. Kok ngene rasane? Loh. Lah kan iku lapo sih, Mon? Loro ti, menteng-menteng rasane. Loh. Lah kali durung disunat kok wis loro ambek kaya wong gondangi ngono. Nyacak ti. Duh, opo nek? Lah wong durung disunat iku lho wis sambatan. Lah lha opo? Yo prepare ti. Wis jatuh tempo ngene awaki. Jatuh tempo. Wae lak donga-donga kono ta, timbangane pencilak encolotan kowe arek cilik ngono. Lah lek donga ti, wis gak kurang-kurang aku. Sojo ta sampe tak geduk-gedukno bathukku iki. Iya kon, tak melok nglakoni. Barang aku iki sing kadang nglakoni. Aduh, lah wong atasane sunat ae, Mun. Sik loroan wong bayi tange iki lho, timbangane wong sunat iku. Yo sik loroan wong sunat ti. Saiki delon, ndek ndi ana wong lanang sunat pindho. Ya orang wedok, kapok-kapok lombok. Mari nglarani koyo ngono, ya sik gawe ae. Ya mestine, Mun, lah wong karet, ya balik maneh ta. Ya berarti ya orang sunat ae. Duh, ndek ndi ya loroan wong bayi. Wong bayi ku taruhane nyawa. Alah, apane ti? Wong kadang durung 2 tahun wis cower maneh. Ya mestine, Mun. Tapi ya loroan wong bayi. Gak iso. Loroan sunat. Loroan bayi, Mun. Ana wis sing sunat tapi sing bayi. Loh, lah apane sing disunat? Wong wis papak ngene kok. Sing disunat yo jempolane iku ti. Gak ti. Kon iku maca koyo ngono kate bowo ta kon. Lah kate bowo ya apa sih? Lah wong aku sing duwe gawe kok iso bowo. Ya kate nemoni dayo ta. Lah wong atasane kate nemoni dayo ti, mas-masan asih digawe kabeh. Don macakmu koyo ondol-ondol pasar. Ya kon iku koyo labubu. Ya baba. Kon salah koyo dundung sahur. Gak ti, lah teropen ndi ti? Lah teropopo. Lah wong wis tuwek sunat kan njaluk diteropi barang. Lah lek gelem terop kematian iku po dipasang dhewe. Gendeng ah. Duh, kok iki apa ti? Lah kok dayoku tak kakek ndi? Wong aku iki jagakno sangune. Sik ta, lah dayo apa lah wong aku ya ora ngedum undangan. Kon bareng modele koyo kesenengan wong lanang kate kelaran iki. Lah kesenengan apane, Mun? Ya padha susahe ta Mas aku. Opo Kang Bisri iki rek? Pitunganmu ora dadi dadi. Kau ini. Ini kilo gak kau ta saya selak acara di rumah Kang Gimun. Ini kia misku mulai marah-marah tanah aku ini. Ini kia awak kadung janji nyumbang 40 lebih rokok Surya. Kalau gak oleh ini kia opo rek? Lah opo kayak nyumbang? Suman yang ngono watake kaya alam dunia iki. Kadang udan, kadang ora, kadang udan, kadang ora. Kadang sapi dikekno, kadang enggak. Ya opo suman tompel. Pelat jale. Cuman mentolo tak kelentek tompelmu. Duh, aduh pencet rek. Aduh beneran rek. Oh. Ah. Enak. Ah. Pencet rek. Mulai aku sekolah biyen rasane jon sik kecut ae. Mbok legi pencet satu iki rek.
ngene menting rek. Tolong nek wau. Gak kae, gak sengaja deh. Gak kae. Oh iya rek, kate ngetero bate maijon nang pondok. Tapi lah wong Mbak sik repot. Kate tak tinggal iki ya sungkan. Jamat ae lek kok ngetero nang pondok dilu ae. Salah saken areke panas. Lho, hul, beneran nyose dilu, hul. Opo Bunda? Ini yo ta sih, kon kate nandi. Kate nang kandang Bunda, aku gak wedhus. Kon gak wedhok-wedhon ta? Ora. Lek ngono aku tulung tukokno kembang yo. Kembang opo Bunda? Yo kembang digawe nyekar nang kuburan iku lho, hul. Ambek kon lek wedhok-wedhon waran selak dienteni omben-ombeni. Kok ora nek tukono kembang api ae Bunda. Penak ta iso peketek duar. Peketek. Aduh. Langitmu iki kate tahun baru ta? Kok tuku kembang api barang iku? Kan padha ae Bunda bentuk baru. Dah, kon iki hul cilik ngerti opo? Kan padha ae Bunda. Mbak, sampean kate nyekar nang bapak ambek emak ta? Yo iya jeng, lah kate gak nyekar ta. Jenenge wong kate duwe gawe iku ya nyekar dhisik nang wong tuwek nang kuburan. Cek slamet ngono lho jeng. Aku melok ya, Mbak. Wis suwe aku nang kuburane emak ambek bapak. Wingi malam Jumat legi gak iso. Barek kon beling, apa maneh kon ngene iki wis kebiyokan donya, tambah lali nang wong tuwek. Ya gak, Mbak. Lanjut lek sore udan tok iki lho. Lho Sul, kon budal dhisik cepetan yo. Ambek lek ono Kang Peri waran dinteni. Oke, Bos. Cepetan lho, aja kendo-kendo. Ini, Mbak. Oh ya apa iki rek? Lekar biyen sapa sih sing ngesumno sunat iki? Buang. Sing lho bubu tak buang. Kan biyen nek sunat ya apa, Bu? Kurang jam rek. Aduh. Ya apa iki? Ya jatuh tempo nih kate cair penak. Lagi kate sunat iki. Loh, Dokti. Apa bani? Astagfirullahaladzim. Teteane sapa no dik kene iki? Astan Rasid dan Jabang Bayi lanang wedok. Sopo sih iki? Kok becik temen? Loh, tadi ini nangis. Ya Allah gimun, apa kon iki nak? Kok gak kelakuan kaya ngene barang iki lho. Apa iki, Mbok? Wis jatuh tempo. Mosok kasih tentukan awake. Wis ta nak, sing sabar. Diakehi selawate, aja disusahi ae. Wis ta, tugel ora kira lara. Mari kok ngomong gak loro iku Riko wis tau sunat ta, Mbok? Ya Mas ya gak tau sunat iku nak. Aku iku wis gelek nunggu arek sunat. Jarene iku mek cerkit ngono lho kok dicokot semut. Kowe dicokot semut apane, Mbok? Wong arek cilik ae saiki kok dintep gembere jare. Apa maneh tekku sing kelang iki, Mbok? Mi tutu. Dur wong ngono aku gak topo ndek Gunung Sangkuk rek. Lek sing melok kaya iki. Kale tukaran. Ku tak tukokno Yakul.
Konko arek loro rek aku mimik miske kono cok melok-melok. Iku jatahku. Jadi kalau ngono, ya gitulah. Nih. Bre. Engko ae tak tukokno Yakul. Wes susulan lho. Kok Mbak Marlena kok geger dhewe rek. Kowe tak lojok rame ae kon. Engko tak tukokno Yakul. Lho. Mosok wong iku wis sedan rek. Lo kene. Balik. Oh, mari kana mimaro jangan nama kira rabanar, opo gue. Asli. Ayo balik. Ku tak tukokno Yakul. Wis ta nak, percaya nang mbokne. Wong sunat iku genok critane wong sunat iso mati, Nak. Wis ta percaya. Penak engko. Ya penak, Mbok, sing nyawang. Lah tekku iki sampe dipronggol ya budal lah. Wong atasane dilok pucuke tok ora kabeh ae lho. Tapi ya sing hati-hati kon, aja sampe obah. Nek sampe kemajon titik sida sret katut helme. Aduh, Riko kok tambah medeni, Mbok. Asli dulu apian ngene, Mbok. Delok ari kon. Lho enggak, Mbok. Aslinya apian ngene, sumpah, Mbok. Masalah jan persis manuk cemlunduk. Tapi yo karo digethok nak pucuke. Eman, Mbok. Lho lah eman opo? Mbok waran mesti, Mbok. Aku mau sunat wis gau. Ya aja nak, iku ngono gak ilok. Kon nek sampe gak sunat berarti kon iku gak melok sunahe Kanjeng Nabi. Kon Islam apa gutuse genahe? Ya Islam, Mbok, KTP-ku. Tapi aku gak tahu sembayang iki. Ya kon iku lek rumangsa Islam ya sunat to, Mun. Nek kepindi aku umate Kanjeng Nabi Muhammad. Wis ta lah. Gak loro nak. Mari iki ibadahe ditata maneh. Mas yo gak iso 5 waktu, 1 loro pokok ngelakoni. Ngono, Mbok. Ya iya.